Sinar budaya wonten Sinar siang menika. budaya. Makaten monggo Mas Edo dipun tarik mari sesaringan sinar budaya Jawa Timurnya Indonesia. Yo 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 yo. Asli lo. Sinar budaya. Ye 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 ye. Yo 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 yo. Ing bidal gumurung tambor peri kong magurung ngomong Pitarungi Kapialan watangan gate Kapiarsa suara dipun lombae ye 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 ye. Yo yo yo. Ye. enjing bidal gumurung tambur peri kong maguru mumpung binarunging keprakan watang anggadi kapiarsa swaranipun ngerombak ing Yo yo yo. Ayo Ger. asli lo Hati-hati Ger. yo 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 Borotan tomo magito gito. Samyo. yo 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 wah Hati-hati yo Ger yo. Yo. Ayo le.
prajurit maguru gangsa kaya putul-putul Rangga Esti ingkang dodol layu sampe ayo wah Sayo masih bersama Sinar Budaya. Asli lo. Ayo ger, sayo.
yo le. Oh, Kembang jambe hatiku kraoyang kewe anu lati manis mayang sari lengkong kuning ngobati sekara sinangkling kebes wiragane kumpul bebusene kembang jambe arom kandane gentayangan kenuju beranak kembang jambe kukaoyak dewe angulati manis mayang sari lencer kuning endane pangarsinate lencer wiragane luhur pambutine kembang jambe arum kandane gentayangan golku kepranan Sayuk, sayuk. Yeah, yeah, yeah. Jos, jos. La, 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 la. Ah, ah.
Prayitno lalu katuran pinara supados pun Bapak Kepala Desa Kedung Santri lalu genap anggota katuran pinara wonten saten mriku Bayu sarekan sinar budaya wonten saten mriku sampun Gusti Tiwanjinipun sinar budaya. Iya, Mong. Yo. Yo. Turangga alit jangkep cacahing wonten 6 Pak Win. Nggih. Niki wau uga sampun dipun aturaken dening para penonton sedaya ingkang sami rawuh. Nggih. Mugi ndadosaken panglipur dening para penonton sedaya. Nggih. Lan ugi wonten sonten punika Pak Win. Ya iki. Kula panjenengan sedaya niki uga karawuhan dening panipun Bapak Kepala Desa. Nggih, Mas Kris. Suyadi. Suyadi.